Parikesit lair. Lakon iki nyeritakake tentang peristiwa sakmarine Suyodana mati. Aswatama, Resi Krepa, Kartamarma, lan Dewi Banowati ana ing kerajaan Tirtatinalang. Ing dina iku Dewi Banowati ngilang, lan ternyata budal nggabungna awak karo Arjuna. Aswatama, Krepa, lan Kartamarma akhire budal karo slidenan nang Astina kanggo nyelidiki. Sementara Utari ngelairna putra lan diwahi jeneng Parikesit. Lan rencanane mengko diangkat dadi raja ing Astina. Dewi Banowati ngramut bayi iku lan ngrewangi Drupadi lan Utari. Merga pegel, Dewi Banowati leren ing taman Kadilengleng. Mara-mara Aswatama lan pengikute nemu Dewi Banowati lan akhire dipateni amarga dianggep berkhianat karo Kurawa. Aswatama, Kartamarma, lan Krepa akhire mlebu istana karo meneng-meneng lan nemu Parikesit. Kabeh mikir mengko bayi iki dadi pewaris tahta Astina. Aswatama kepingin mbunuh, tapi bayine njerit lan sikile nendang-nendang. Panah pusaka Pasopati sing diletakake Arjuna ing pembaringane ketendang. Mental ngenehi dada Aswatama lan langsung tewas. Kartamarma lan Krepa sliden ing taman, tapi keweruh lan ditangkep karo Bima. Akhire dibanting ing lemah, langsung tewas. Kabeh jiwa berubah dadi Brengkutis, Kewangwung, kewan sing mangan kotoran. Arjuna nelangsa banget merga kematiane Dewi Banowati. Akhire Kresna duwe usaha kanggo nyenengake Arjuna lan ditawani putri sing paling persis karo Banowati, yaiku Dewi Citrahoyi, permaisurine Prabu Arjunapati ing kerajaan Sriwedari. Arjunapati gelem nyerahno permaisurine kanggo Arjuna, tapi kudu ngelangkai mayate Prabu Arjunapati. Akhire Arjunapati mati, dipateni karo Kresna, lan Dewi Citrahoyi dirabi karo Arjuna.